Bali aja maksud mboten kula mbajut babat alas musuhmu karo kula badhe wantun. Upama mbiyen kaya ngono kena mergo urung keturutan atine. Saiki wis keturutan. Alas mentau wis dipasrahno pemanahan. Kejaba saka kuwi sedulur-sedulurmu padha nyengkuyung. Tuladhane Pramonca, Penjawi kabeh padha nyengkuyung lekase adi pemanahan. Jroning yasa cikal bakal babat alas mentau. Leres kok Kakang. Perkawis menika boten sisa dipun pikir. Kula niki mpun adoh saka pati. Mung but-bute ngrewangi kaliyan sedulur tuwa. Lho nek sampeyan iki sine mung susah lan susah. Jur bocah-bocah sing padha nyambut gawe niki terus pripun ta? Ya kuwi. Mergo aku ngrumangsani direwangi bocah-bocah kalebu sedulur-sedulur. Tandon pangan iki entek. Sapa wonge sing ora bumi? Pramonca menawa karepe nyengkuyung bebantu karo sedulurmu pemanahan. Kuwi sing tenanan tegese ora mung bantu donga lan tenaga, ya dibantu ngenani prabeya. Tembunge sedulurmu ngenani tandon pangan. Saana-anane lak kaya ngono. Waton kenceng tekad lan niat saged wujudaken menapa ingkang dipun joko Merpati wis ora ana tandon pangan sisa-sisa kanggo bocah-bocah sing do babat wis entek apa piye to iki? Lah niku nggih pikiran kok kakang mboten enten pun. Wis pemanan upama kaya ngono ya dianggep tirakat. Upama kurang maem kurang apa wae bocah-bocah kuwi wis do ngerti kahanane pemanahan. Aja rumangsa salah to karo bocah-bocah iki. Ngoten nggih ngoten. Neng menapa mentala nek kula nyawang bocah-bocah babat terus kluwen iki sing kula iki. Perkara iki aja dipikir dhewe, mengko dipikir bareng-bareng. Pramonca, Penjawi, aku uga melu mikir perkarane pemanahan. Abot tangga ora iso dadi enteng nek dipikir bareng-bareng ngono lho. Tandon pangan yen pancen kurang mengke kula tak budidaya kok Kakang. Waalaikumsalam. Lho sampeyan kok mireng. Nek kula miwiti babat alas mentau. iya. Marang seliramu adi pemahaman. Lho kok yo setonti mentani moyo. Keluarga ing kembang lampir Bapak Andir nggone cacut gumregut babat alas mentau. Lho kuciwane kok ora kabar-kabar karo sing. Nggih ngapunten.
Jengen kula tiyang niku boten mentala menawi ngrepoti kali sederek. Kaya Sak kiat-kiat kula nggih kados ngatenipun kawontenanipun. ngono. Ya yen pancen kaya ngono wong tuwa ora bisa ngluputake sliramu. Ya sing luput sing luwih tuwa. Kaya to siwakne juru merpati. Lho kok kebangetan. Napa kula niki pun boten dipunanggep sedulur, Aja boten salah dianggep keluarga. Urung. Ora teges lae sedulur ki urung ngabari kowe. Ah mengko nek wis wayahe nampa kabar lak ya dikabari kok. Niku kok Lek sajae kok bareng karo bojo kaya nganten anyar. niki wau wonten rejeki sekedhik. Ya piye to? Nggih, anggere sampean kula ken blonjo tumbas beras. Lho kula ken liwat. Ngirim to. Alhamdulillah. Rezeki teko ora dinyono-nyono. Pemanan kene pemanan. Nggih, nggih. Ya to? Nggih. Wis Gusti Allah kuwi paring rezeki dalane lewat apa Gusti wae. Allah. Ora ana udan ora ana angin dulurmu mara rene ngirim sing maune arep ora mangan dadi mangan. Lho, sareng-sareng di Oh, nggih, nggih, nggih ya, Kak. kene. Wis. Sik. Padha dirapi ya. Wah, ini lali ya. Iki jangan apa iki? Iki jangan gori. Sing masak sapa? Nggih kula. Omayan anak Sik to. itu. Iki jangan wis pirang dino iki. Rupa telung dina kula ngat-ngatnya. La ilaha illallah. Masak telung dino janji adem kok panasi meneh. Janji adem kok panasi meneh. Layak disawang katon bededek kene lho. Dasare jangan gori. Gori telung dino dingat-ngat ya dadi bededek kene. Nek wong anane iki ayo dadi pangan. Monggo kita bedhek wong peteng kelih monggo. Bareng Ayo kita bojone dikandani kok. Jangan gori wis telung dino. kula rada ngadoh. Kula mangan ngene kok Akeh cukupne mbok kowe. wah Boten usah kesusu. Iya, tak icipane dhisik. Gori telung dino iki. Yang dusun. Adem dinget. Gede kaya. Nuwun sewu wong. Eh, Wong desa niku nggih ngoten. ya kok malah sedep ngene. nggih. Umri Kakang. Loh, Dia kaleng dulu. Enak ya kalau iya iya. Jangan gori ini sedep nggih. Kula kecap-kecap Gureh. Sampeyan niku penyik pun. Ora iki apa anane kok. Nyatane ilate wong sakmene ya padha. Iki kelebu aneh iki. Nggih. Iki nek arah sing masak wong pinter ora ngarah. Jangan gori telung dino bedhek kok rasane gureh. Bumbune ngangge napa niki? Anu rahasia. Rahasia. Ya bener, bubune rahasia. Wedi nek ditiru wong liya. Loh, bener niki, Pak. Ora ketang piye wae. Iki bisa nyambung urip, nyambung nyawa. Ora dinyono-nyono, ora ketang ora dikabari nyatane kang sira krungu. Dur kowe lan bojomu ngirim ning Mentao. Nggawa sego karo jangan gori. Jangan gori telung dino.
disawang ketok bededeg. Ya tak gigit rasane gurih. Najan disawang bededeg. Dadi seni ya. Jangan iki kena diarani jangan gudeg. Jadi gudeg iki saya suwe saya enak. Ingat saya enak nggih. Iya malah nek nganti 3 sasi. Wah, malah enak ora karuan. Enak nih sing mangan malah blenger Kakang. Saya suwe saya enak. Nggih. Nyatane digigit gurih najan disawang bededeg. Gone mangan gudeg ana ing Mentau. Besok gudeg kena kanggo pangrupa jiwa kawula ing Mentau. Ora mung kuwi. Besok gudeg dadi lambang kekondangane Mentau. Kakang Giring, aduh pemana. Matur nuwun. Jalaran sampeyan pun kersa ngirim le kula babat alas Mentau. Iki ora tak pangan saiki. Lho lah pinjam. Ben saya enak tak pangan nek wis kliwat kopi tong dino. Tak gawa mulih dhisik. Arep tak pamerno bojoku gak iso masak ngene iki. Iya gak iso. Mboten jenenge aja lho. Ah, Juru. saya tak simpen saya rapet saya enak. Kowe nek sampean lali mah dikroyo semut lho. Lagi iki ana bumbu masak, bumbu rahasia itu lagi. Mestine kudu ngaten. Upama iso gawe bumbu sing enak, aja nganti ngerti. Mbok menawa sesuk bar sesuk ana wong sing welas yo ngirim tandur pangan ning kene. Mugi-mugi. Lah iya. Apa iki mang? Kena bendo. Wirandaya. Ki mantumu Wirandaya ta iki. Nggih niki mantu kula. Kena bendo. Apa kebabat kancamu to, Le? Kenapa wis ditata dhisik? Ora sah. Pak, nalika aku babat alas Mentau, Iya. ana tekane pangeran Wirabumi, Pak. Terus Dhewene mengganggu ku babat, malah aku ditatoni kaya ngene iki, Pak. Kuat-kuat Wirandaya. Ora, Pak, aku ora, Pak. Wirandaya. Aja mung disawang ayo do dirukti. Dirukti layone Wirandaya. Kuat-kuatno atine. Dianggep iki pacobaning Gusti menungso saderma nglakoni. Neng sintenipun ingkang tegel nyawang kedadosan ingkang kados ngaten Kakang. Pati kuwi 1000 dalan. Pati kuwi kejaba pantes, pati kuwi luwes. Wis kabeh dipasrahno nyang ngarsaning Gusti, jalaran Gusti kang nyipta urip lan sing nyipta pati. Sabar. Barang seliramu adi pemanan.
Kakang Giring. Aku nelakake gedening panarima wondene aku wis bisa pedhak lawan sliramu. Aku melu bela sungkawa atas patine anak mantu. Ya mung sadurunge aku pamit. Aku bakal takon Wansuwana ya. Badhe tanglet menawa. Abdi pemanahan kok wis wani mbabak alas pentao. Apa sliramu wis nyuwun palilah karo sing kawogan? Sampun. Oh, tenan. Ya. Ya yen pancen sliramu wis nyuwun palilah karo sing kawogan, Guru cukup aku tak nyuwun pamit kelawan Mbak Ayumu ya nderekaken. Nyai. Nggih, pripun? Ngaten nggih, monggo. Lah niki. Ngaten. Tenang. Mboten napa-napa, Mbak Dewi ya, Di. Lan sulamu mau tenan Jodi. Lah kok mboten? Kowe wis nyuwun palilah karo sing kawogan tenan to ya. Sampun. Ya, yen pancen wis apa njaluk palilah karo sing kawogan, ya wis. Wong tuwa tak bali dhisik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wiwit kuwe babat alas mentao, matumbo tumpi teman tumbo undung, kedadian sing tumempuh sambung kanane alas mentao. Giring takon karo kowe. Pemanahan miwiti asa cikal bakal babat alas mentao wis nyuwun palilah karo sing kawogan apa durung? Mbok jawab wis. Nggih. Tegese kowe njaluk palilah karo sapa? Nggih kalih Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Lho rak leres ta, Pak? Bener. Ha nggih. Nanging dudu kuwi sing dikarepno Giring. Lah pripun Kang? Ngerti yo? Alas mentao. Panguwasa ndohir. Tegese panguwasa nyata. Kuwi pancen sing nguasani Sultan Hadiwijaya. Nanging ana kang luwih kuwasa tegese panguwasa gaib sing nguasani alas mentao. Ora ana liya Kanjeng Ratu Kidul. Apa kowe njaluk palilah karo Kanjeng Ratu Kidul kemanahan? Dereng. Tegese ganjan tindak kurang tanduk, kowe sembrono. Mestine sadurunge miwiti babat luwih dhisik kowe nyuwun palilah marang Ratu Kidul kemanahan. Menawi ngaten kepareng kula nyuwun pamit badhe nyuwun palilah. Sik. Kok kowe nyadet Nur Jumangka aning ndi badhe kepanggih kalih Kanjeng Ratu Kidul nyuwun palilah. Wong ki mbok grayang awak. Lamun duwe kaca ngilu. Lho kowe iki wis elek tuwek. Lho kok kepengin ketemu Ratu Kidul? Apa kersa panjenengane manggi karo kowe? Kowe iki wis salah, iki wis tuwa. Panjenengane Kanjeng Ratu Kidul kuwi karmane nom-noman jejaka bagus. Lho kowe wis tuwa kok arep ketemu Ratu Kidul iki piye? Lajeng sinten ingkang kula perintah nyuwun palilah kalih Kanjeng Ratu Kidul. Tata gelar mentao sing duweni kowe, ning besok sing duweni Danang.
sing ngadhep Ratu Kidul ya ben Danang Sutawijaya. Danang anak kula. Perkara iki mengko aku sing nuntun Danang. Tak jake nang jlepeh kayangan sowan Kanjeng Ratu Kidul dongamu bareng-bareng. Muga-muga Kanjeng Ratu kersa manggi Danang. Tak golekane Danang tak jake ning jlepeh kayangan. Assalamualaikum. Sementara gue ngasum, aku tak ngrewangi niko bocah-bocah sing sami babat dikakak. Tak kandhani yen saya kon ngaso Oh, ngaten iki kok dibaca nggih. Ayo monggo Kak. Bareng kita. Iya. Jenengan tak aturi ngaso. tak ngaso. Bocah-bocah ae aja nganti pangane. Nggih, Kakak nggih.